Sugeng kepanggih malih kalian net lau. Rahayu, rahayu, rahayu. Kagem poro sederek kadang, engkang wonten tlatah pundi mawon, mugio kita sedoyo. Taksih kaparingan saras, jasmani, ruhani, lan rezeki engkang kacukupan. Monggo kita midhangetaken. Iyo kita pe menungso, dadu iki lho. Sampe rungono, aja dadu permainan. Ing dhuwur iki diwaca. Jumat, Sabtu, Minggu, Senin, Selasa, Rebo, Kamis. Ini digandengno legi paing pon wage kliwon. Pasar ki manggone ana jagat, etan kidul kulon lor. Dina iki manjingi ana menungso. Iki Jumat, Sabtu, Minggu, Senin, Selasa, Rebo, Kamis. Semen tonton. Kamis, mbok sikil, Rebo ana dengkul. Sampeyan pahami? Selasa ana paha, Senin ana puser. 5 Minggu ana dada, Sabtu ana guru, Jumat ana sirah. Pak Karno, Gus Dur, Habibie, Pak Karno, salah. Pak Karno, Soeharto, Habibie, Gus Dur, Mega, Susilo, Jokowi. Iki wis balik nang bumi maneh. Bumi wis pasrah karo menungsane. Kok sakit, kok sakit niku Jumat sinten, Sabtu sinten niku hitungnya pripun? Iki wujude bumi pitu manggone ana menungso. Tanpa bumi pitu menungso gak iso laku. Dua iki lakune urip. Aja diwaca iki, waca niki lho. Hah? Jumlah. Iki wacanane lho kene gak rene. Iki sing nggawa kitab iki. Subakir. Syekh Subakir. Ya. Sing iso terjemahno Sunan Kalijaga. Iku. Iki kitab onde-onde pitu ambek 5 iki wujude ya iki. Nah, iki pasar pitu iki. Sampe rungokno. Jadi aksara Jawa iki ya teko iki tok. Pahami nggih? Bela apa kanggo apa terus lapo? Iku lakune urip. Nggih. Hah? Aja diwaca iki. Iki tek iki. Iki kan lakune iki lakune urip. Lapo nggih apa kanggo apa terus lapo nek bojomu ayu pendemen nisan nek kowe matek. Bojo ayu. Dipendem. Oh ngoten. Oh mamu apik bawa. Dek jublangan sing jero. Beda. Iku jenenge lapo nggih apa kanggo apa terus lapo iku dikirim. Iki lho kitabe menungso. Dadu iki lho. Sampe rungono. Aja dadu permainan. Bukan dadu judi. Ya. Tapi dhewe iki kan dadu. Sopo sing nuturi iki poke ilmu. Buka pujangga apa kanggo apa ku ana kabeh. Kok sik malah nembe pireng niki pujangga. Pujangga niku maknane napa? Yo kanggo ndeleki sing wong lelungan jane nandi. Petung dina nek arep mlaku. Niku namine pujangga. Ya piye apa pujangga iku gak lakon. Arep lunga Sadurunge mangan. ceritaku pujangga dinekno lek. Dan pujangga karangan itu. Terus petung arep digawe Nah, iku digeleki sak apik-apike. adek oma. Iki bener iki wong Jawa iki duwe ilmu Jawa tapi gorong Jawa. Ero dinane tek lengkere gak ero. Iki akeh sing nebo bingung. Timbule wate hitam sileme Lah gabus. niku lho, Mbah. Napa niku, Mbah? Maknane napa niku? Maknane ya iki saiki iki. Sing kependem-pendem dibuka iku ya. Parah-parah sing pendem dibuka. Kuburan padha dibangun dikakno digawekno. Nah, niku kan ramean niku. Kan palsu nggih. Bukan. Sopo gak gemelok dadu Gunung Jogrik segoro asap. Piye? Ketentan tak gak? Niku wau. Iya. Sopo gak melok dadu Gunung Jogrik segoro asap. Bumi jebol. Sapa wong sing gak melu petung dadi bakal ngalami musibah. Kan ngoten. Pun kata sing kelakon niku, Mbak. Wis, Kata sing kelakon niku. pun kelakon. Mergo wong ki akeh sing gak mbancaki weton. Ya ta? Oh nggih bacaan weton, Mbah. Bacaan weton. Contoh mawon setunggal misalnya weton napa Senin Kliwon napa niku. Gak masalah
Bancaan ini kok ya nopo. Yang penting bancaan itu menurut isine alam. Nah niku. Cek iso trubus iso semi. Nek bancaan aja nganggo ndok aja nganggo iwak. Iku ta. Kulupan godhong sing iso tumbuh kayak kaya godhong sing dibancaki. Tumpeng nggih niku. Iya, tumpeng. Gawe kulupan gak oleh iwak. Engko sing ngecep bersuara gak ono iwak, apa iwak tok sing dadekno wong urip. Bancaan weton niku pas dina laire wetone niku nggih. Napa saulan pisan napa saulan pisan niku. Niku syaratnya ndamel tumpengan ngoten nggih. Contohnya sapi wis apa? Sapi kok dhuwure menungso sih. Lha apa kok digawe keka? Liru. Wis dikek wedhus kok. Kurang akeh nggo konto dibeleh. Oh ngoten nggih mangke. Sapi ku dhuwure menungso. Perawan mbek Joko gathuk perapatan. Komo medun. Sapi ku kanggone wong mule utawa sewune wong tuwa. Oh damel bancaan. Nah, itu kayak dewa numpak. Dewa Nandini. Dewa. Jadi besaran kurban itu dilarang menyembelih sapi. Nek kene ngulon Kabo, daerah Jombang sisi lor kulon, itu gak wani mbeleh sapi. Selagi gak kanggo wong ngantenan ngunat. Degawe mulai bel Kebo sampai Jawa Tengah. Jawa Barat bang ya. Gak berarti wis sampai tuntunan itu ngono lho. Apa kok dine sapi? Ku sapi pipi. Ya dah. Ya. Pipine sapa setan? Datang ke setan piye? Malang. Ya anak sapi burdo. Tak gurung ana wong sero sih. Mboten. Gendongno sewek, nggawa sewek. Lulut pisan. Lulut. Itu pengapasane sapi. Sapi sing nyengit ngoten niku. Wis pokoke burdo sing model apa? Digendong Ya sewek sampe nang ngene lho, ngene wis. Ero. sampai nonton tiangin nopo sapine. Sampe nang wong isih mara iki malu. Cekel ngoten nggih. Juga. Niku lulut nggih. Lulut pisan. Mencoba no sapi umat gue. Bahkan Iki lo ajalmu, tapi aja dibelah. ini ilmu ini teman-teman. Jadi pas hari raya kurban nanti kalau ada sapi yang berontak, cari gendongan atau sewek ya, sampir not pasti lulut bagi. Enten tuh mana ini? Enten sebut ucape. Utane ya, iki lo ajalmu. Oh, enten tok. Baca mendak no sapi ni wong sak desa. Maksudnya ya napa nih? Ngendak ngono ya napa nih? Kalau ketoki keluwe tambari. Cek total. Kale bentol. Jangan anu pedote ngoten. Ucul lagi desa. Tak suargakno kon. Oh, Ya kaya wong ngono lho. Asale tak teluk. Rini wae tak keploki. Tak enakno kon. Ya kaya wong tukar kesuk bolong. Terus sapi berwangga iku jarak 50 meter wis ngelosot nang mbak. Sing kali dhewe. Sapi abang gede. Ya sungkem mbek mbak kok. Langsung tak cekel keluwe tak ketok sret. mesti di bebas nih gitu orang Coba yang kayak arek dijungkir walik kok. Jagal sapi, wong sing duwe jagal sapi, sampean contoh kadek beleh, mesti dal. Nggih. Saking kae daging metu. Rasa kurang ya apa? Mlagi kurang piye? Tunggal iki. Jenengan jagal. Lede. Jagane. Jerakan jenengan ya lede. Lede kok ninggal omak gede. Jadi mboten enten ceritane jagal niku suwu guys terus ngoten. Ani. Oh, sekal tok lho. Habis ini ditinggal lagi mati. Silakan. Jadi rata-rata ngoten. Oh, Tapi kan terkenalnya jagal sugih kan ngoten ya. Ya mesti Tapi nyatane lede. tinggal lang. Gak sambat nang anak putu. dan ini nyoto Bang. Karena sapi ini kali ini rale dibeleh kebutuhannya Apa? Dulure dhewe, sing ngingoni dhewe, jenenge raja ya. palang kebun apa kambing nggih. Kebo. Sing duwe cerita minyak tolak mau mbato. Iya pasti. Pederangan gak buka ilang misan. Minyak tolo niku kan mendetekan jenengan riyen kan apa nyaring gitu. Jadi minyak tolo itu kan metu napa Mbah? Metu tak teko lemah ngambang Ya, ngembus banyu kan ngoten. dhuwure banyu. Banyu. Plek langsung disereh lho, iki ngameke. Ora kok ngene. Ditempelno plek ikante lho. Nggih. Ret. Senes diserok. Serok yo kesenek.
Tapi sing iso cerita iku umure ya wis sing wong tuwek-tuwek. Cuma mbak iki bagian peninggian tok. Pentinggian. Wong menungso ku janine kok manuju. Ya. Urip dhewe iki manuju manembah manitis. Maniru. Diru tek wong biyen iku lho. Wong biyen pinter ku asale teko apa? Lho nggon sepi ta apa? Sing ngandani ku alam. Ya wis witan iku lho. Mbak iki merintah wit-wit iku. Roy wit, gue tak perintah takon rono ya budal. Wong-wong sampean takoni masih wong Arab, wong Jawa. Wong sing mati anjing suripe nandi lak karo. Anjing suripe sing mati ku nandi. Raga gemblendang campur watu campur lemah. Sing eling nggo donya ku sapa? Ya. Sukma. Nah, Sukma iku eling yang di anak pira eling dhewe apa eling. Mulane nggo sekitar omah iki. Berarti yang mati itu nek jasadnya dikubur tapi sukmane Yo nggok anak putune. ribet ngoten nggih. Apa dikubur Sukma ku pecat melok yo danyang duduk kayu aking itu danyang ku Mas. Kayu akeh. Sing ndawur desa. Mbok kono didudukno kok omahmu kok dulurmu ku anakmu. Cuma jenenge nek nduk kene iku wis ganti. Ini lemper, kaki lemper, ini kesot, kaki kesot. Namine. Nek nggo sawah ini dengan kaki dengan. Nek nggo pawon ini towok kaki towok. Nek nggo perapatan Saliwolo. Saiki nggo kembang nggo perapatan ngirim sing bolong nggo Kalimantan. Suwak dipetaki wong jangkit golek wadal. Nah, nggih, kathah sing ngoten, Mbak. Iya dah. Palang nggo latar ae. Sami nggih. Iya, nggo latar iku ana sing ngideri jagat. Ya. Ini kesot, kaki kesot, ini lemper, kaki lemper. Iku mesti ngideri jagat. Ya, wong utang ngitung lintang. Loh, maknane ya napa? Orang buta wong buta ngitung lentang deh. Maknane ya napa? Kan tiang buta to, mboten saged mirsani to. Tapi nyatane sing nduk kono nduk kene kabeh. Jadi lihatnya dari hati nggih, dari perasaan. Iya, anak sapa ya gak pangling. Anak rupa apa ya jelas ya. Sing wah nang sing kene. Padha mbek mati to. Wong urip kok iso nglakoni mati ya iku mang. Wong hitung len. Ya sampe eling-eling ae. Nek akeh omong apa nggo tanduran. Bancak ono. Panggang ayam nang tengah sawah. Pondong-pondong sak turaan. Pangayam ya. Ngusir Allah, dina Rebo Legi, titik. Aja dianggap sirik, nyucilik. Sing nunggoki sawah ku yo sing ngangon tanduran kok. Aja sewani ngelong nek gak sing duwe Tegal ya ngelong lha iku. Dina Rebo Legi. Rebo dina Rebo Legi sing paling utama sing dibancake wong. Meruhi dinten itu pekenan gansal nglenggahi dinten Sabtu Wage kang kelinggihan sing diweton Sabtu Wage. Para pendengar sak donya sampeyan rungokno omonge Bajo. Sapa lara gatel tambane cukup malam niki wujute Rengatala. Rengatala ku sing ditiptakno Sabda Palon. Sing lair dhisik ana alam semesta iki. Nomor 1 minyak tala lair dhisik nek donya, kedua setan, ketiga menungso, nok telu, dadine ya telu. Carane nek njukuk wong lara stroke, kencing manis, diabetes cukup malam. Mergo malam iku iso marana sembarang. Tapi apa sing digawe ramuan pabrik gak ngerti, nyatane kena njukuk segala penyakit. Malam sing gawe pabrik iki kanggo nglakoni nambani wong sing lara gak nemok tombo. Dokter gak iso nambani kencing manis, isane diketok. Ya. Sampe rungokno, cukup mbek iki tok aja dikimu. Aja diketok, cukup mbek iki gak waras sak wulan rong wulan, akhir waras iki. Malam segala daerah ana malam. Panggonane nggo toko-toko sing carek sekolahan mesti ana
malam ini. Jadi fungsi malam itu ternyata banyak yang tidak tahu ya. Ternyata di samping untuk permainan anak kecil, ternyata Tapi saya juga penyakit. ini obat mujarab bisa menyembuhkan segala penyakit bagi termasuk penyakit gatal yang sudah menahun, Pokoknya gatel iya, diabetes. yang berpotensi nanti diamputasi ini karena diabetes ngoten nggih. Hanya dengan malam lur. Jadi obat yang paling murah dan mudah didapat itu ternyata Malam. malam. Wes sak ngono ae. Assalamualaikum.